sallallahu alaihi wasallam, inna dhaifa idza dakhala baital mukmin dakhala ma'ahu alfa barakatin wa alfa rahmatin. Dari kata Nabi, inna dhaifa ad-dhaif dhaifun diparingi al. Kodobare innal insan, insanun itu berarti manusia satu. Kapan yang diri al berarti semua manusia. Wal asri innal insana lafi khusrin. Itu manusia satu apa semua? Berdosa nanggu annasu berdosa. Insan itu mufotek diri al dari semua manusia. Bapak, ad-daif semua tamu. Mutamu siji, mutamu luru, mutamu telu. Ad-daif mufot. Nek ono ale lebih umum daripada pakai jamak. Nek pakai jamak ad-duyuf. Nek ad-duyuf iku berarti dayok mulai telu sak pendhuwur. Siji luru gak ketung. Tapi nek ad-daif mulai saka siji luru telu sak pendhuwur. Umum pundi? Umum budi, umum abdu'ayah, sebutan mufrad. Jadi besok daya sitok, daya luru, daya telah juta. Ini kapan yang mubuni omai mu'min? Al-mu'min, ini nabu al. Jadi ini gitu masuk, kalau sampai kabin ini, ngos yang diwigali. Maka sing jati sahibul bait sing duwe gawe panjenengan sedoyo al mukmin ambek mukminun opi umum al mukmin iku daya iku nggawa sewu barokah nggawa sewu rahmat nggawa sewu barokah nggawa sewu rahmat